जाके तेरा वास्ता all day all night मुझे याद सताए तेरी Kata-kata Pak Jan, gawe rondo. Kata-kata gawe rondo. Momet tadi aku. Kowe? Aku yo mau cokot aku. iki ora perlu diketuni janjiku dia aku sanggup ngenteni Rong dino ki awakku lemes, semet gak gairah blas. Kurang vitamin D wi. Apa wi vitamin D? Dicium, dikokop terus Yang kolmu kuwi. Tanai hati Tanai hati Siang Pengeringan lagi besti sawahnya. Halo, assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Ayah, hayo di mana itu? Sik leren, Mak. Mosok lupa Kak. Lupa apa lo, Mak? Hari ini hari Dino Kemis, Kamis itu isde malam. Jumat to, Mak. Pinter lah, terus mosok gak enak angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginu-ginu ini? Yo enek, tapi ki aku ngeteni barang lho manang luar kota. Ngoterne barang. Iya, Ya wes, gak apa-apa lah, ditunda. dan membahagiakan istri apa yo kudu malam jemah ya. Malam apa kan yo iso. Loh tapi kok gak enak suarane motor ya? Sik leren, Mak. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya, Mak. Bakule ayu rawi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing penting kopine lho, ora bakule. Makane, golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak yo padha ae to, Pak. Ya wis lek ngono. Iya, Mak. Hati-hati yo sayang. Iya, sayangku. Mama ojo lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya. enang